suci griya pamujan kanthi irah-irahan ana ing pangaubane Gusti Allah. Bab menika badhe dipun waosaken dening Ibu Christine Haryanti. Ini rakam ini kula piyambak Subagio. Badhe kawiwitan sumangga. Wong kang dumunung ana ing pangaubane kang maha luhur lan ing pangayomane kang maha kuwasa iku bakal nyebut marang Yewah mangkene pangungsen so benteng kawula Gusti Allah kawula ingkang kawula andhelaken Saknyata panjenengane iku kang bakal nuwalake kowe saka ing jirte juru pikat lan saka pageblug kang dilaeni kowe bakal dikemuli kelawan elare bakal diayomi ing saknisoring swiwine kasetyane iku minangka tameng lan pager tembok. Kowe ora usah wedi marang pagiris ing wayah bengi, marang panah kang lumpas ing wayah awan, marang pageblug kang lumaku ana ing pepeteng, tuwin malang leloro pes kang ngamuk ing wayah sore. Senadyan ing sandingmu ana wong kang mambruk 1.000 sarta 10.000 ana ing tengenmu dene kowe dhewe ora bakal ketaman iku mung kok sawan kelawan mripatmu dhewe bae lan ndeleng piwales marang para wong duraka amarga Pangeran Yewah iku dadi pangayomanmu kang maha luhur iku wis kok dadekake pangaobanmu Kowe ora bakal katemput ing blani, sarta ora ana welah kang nyedhaki taunmu. Awit Pangeran bakal ndhawuhi para malaikat ing nyantase kowe, supaya lumeksa marang kowe ana ing sakehing dalanmu. Kowe bakal ditandai ing tangane, supaya kowe aja nganti kesandung ing watu. Singa lan ula bidak bakal padha kok langkai. Singa nom lan ula naga bakal kok tidak. saknyata Sarahne rumaket marang ingsun, mulane bakal sunduari bakal sun pagri santosa. awit manuparan asman ingsun Yen sesambat marang ingsun bakal sun sembadani ing sakjroning karubetan. bakal sun kanthi bakal sun entasake lan sun luhurake bakal